Ayo Tin. Ajar ora apa-apa. Iya, satriya, kok satriya, kok Slendang Sutra Kuning. Slendang Sutra Kuning. Neno neno, nano neno neno. Slendang. Apa? Sutra Kuning. Aku ki dalang kok tok ajari. Lah ya piye mau salah lho. Slendang. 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 Matur Sutra Kuning. Enanane, mambu keong. Ngawur ora. Tatin wae. Niki wonten saweran saking Pak Siswanto. Pak Siswanto sapa? Bapake Dek Wildan. Ah kok kowe sing nyekel didum. Lah niki kanggep sindan-sindan tekne mendoakan tadi lho. Oh, apik kuwi ya. Nggih, nyosanya cekel sikik. Soale dhek iki nek karo dhuwit ngiyip. Iya. Jenengan mboten, Pak? Ya ora. Alah sing ngomong sapa? Aku nek karo dhuwit Oh, nyatane. tanggalan rong dadi wae kei DP ya. Nggih, ngono kok. Piye? Tanggalan urung ana wis kei DP langsung tampani. Lah ya wong mumbangane keliya. Lah nggih, pasti kan berarti kabeh butuh duit ngono lho. Lah ya ora masalah, catet ning HP rak ya iso tak arep paling ngundang iso tanggal 2021 kuwi. Iya, ana Mak. Wis ana Semelang nek ra manggon ki wis ngundang, aku jane wis nolak. Moh Pak, terus setahun melih kula oleh nganu ngenteni kesuwen. Pun to kudu dadi niki regane pinten pun kula sagui. Niki DP-ne. Nah, ya aku terus kula duit terus lah iki aku. Langsung tak candak ya wis. Ya padha to. Heh? Padha. Lah kuwi rak hakku ora. Lah iki ya hakku. Hakmu ndi ki hake kanca-kanca kok. Lah ya kan ana akune barang. Ora maksudnya aja tok gawa nek tok gawa ki Mboten tak nehke kuwi lho sapa Lisa. kudune sasi dinyatus dadi nyelawe nek musuh kowe. Ya talang ki teles ya. Apa? Talang ki teles. Apa? Kowe kok nganu pedomamu kaya ngono. Lah jenengan nggih mboten. Lah, Tenane. ora. Ha iki lho ana nang kene 400. Ya, iki mau kadung tresno tiwik 100-nya wik panen ndak derani aku ndelikke dit karo kae menungso kae kok iki. Kuwi tiba wik dukuin to. Ora kena bapakmu nggo dolan. Nek dolan ya semono ra cukup kok. Terus apa mau? Ika, nyokanyo sing nembang 100. Lho iki mau njaluk apa gubuk asmara 100. Terus siji sapa nek sing wis nembang? Lisa. Lisa wis nganu sak yuta kok saka Pak Kristianto kok. Lah nggih. Ya wis, berarti iki jatahku 200 iki. Lah aku lajeng nembang lho. Lah kuwi ra entuk to saka Pak Siswanto. Lah iki kan duit le mendoakan, odole nyanyi. Le mendoakan kapan? Iki mau Saiki tak takon doamu mau apa? ana mau bentuk baru. Ah, kuwi apa mendoakan kaya ngono kuwi? Lah apa ora baru? Ya ora kok ajeg kok ya. Ya baru. Ming sing jero ki metungul metu. Sing endi to? Ambo. Aku ya nyo kowe 100. Ya. Sendang Sutra Kuning, ngene nyo. Siap. Nah. Wis. Nuwun nggih. Ambu. Nuwun nggih kok ambu, ambu ya sing sopan. Nuwun nggih Pak Dalang ngono. Nuwun nggih, Pak Dalang Sina Nugroho. Iya, ngono kuwi apik ya. Nggawa HP ngapa? Lah ra apal e. Rapal kok 100. Lah nek apal malah Kita omongi ya ning prapatan kae kanggo icik-icik kapal banget 100 kiloe trimo. Lah iki nek apal ya 50.000 ya ora apa-apa. Tambahi maksude. Wis pas iki. 100 ki engko tak nggo bayar wedang. Nggone Wito. Wong wedang wis dikeki kok. Yo, gawe wis. Bawane apa? Hah? Bawane apa? Lah apa? Ya langsung wae. Oh ya. Neno, nano, neno. Ah, Kayaknya ini ya, enggak apa-apa ya. enggak apa-apa, biasa aja. Saiki apa-apa liwat HP wis iso. Cakepan Slendang Sutra Kuning, nunul nggon tanda mencari tit. Langsung metune Rat. metune Slendang Sutra Kuning kok. Cakepan kok titot-titot ora. Iya. Nggih. Ya. Saiki Ora sok kemis. Slendang Sutra Kuning.
sembah nuwun. Ya, ning kowe ora kena lunga. Lah napa? Lah iki ana panyuwunan saka panjenengane apa jenenge iki? PWKS Temanggung. Ya, sing padha rawuh bengi iki nganti nggone ora muat. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Akeh sing padha rawuh, akeh sing padha mrisani lumantar layar-layar ning jaba-jaba kono. Ya. Ki engko nek nganti kowe ora anu nyaosi kanca-kanca PWKS Temanggung wis padha rawuh adu-adu do mlumpuk tekan kene nyuwun podang kuning. Ya. Ki sing wigati siji podang kuning, loro kijing miring. Iya. Kijing miring. Heeh, jane dibenakke malah apik lho, Mak. Iya. Kijing miring. Lah sing napa? Kowe podang kuning kok kijing miringe Elisa. Iya. Oh nggih. Ngono ya. Heeh. Oh dalu pun nggih. Apane? Podang kuning. Ora masalah kok ya. Kok arep ngenyang terus kowe iki. Kok nembang kok meng arep suwala terus. Iya. Nah, kowe nembang-nembang lagi. Ya ora apa-apa wong sing disuwun kowe kok. Iki lho maringi rokok semene akeh iki. Ndi kondene? Lho. Kowe iki wong wedok kok udut. Tak ijolke dhuwit ya kena lho. Ora edan kuwi. Omong rokok karo dijolke dhuwit. Ya ora apa-apa tak. Kebangetan ora. Tak jolke gas ya kena. Aku masak. Tak jolke apa? Gas. Oh. Ya engko sesuk tak paringi. Lagi bawa? Ha iya. Udang kuning komplit engko. Apa jenenge? Kijing miringe Elisa. Bawa ini sing pocong mawon nggih. Pocong ya kena. Aku bingung saben dina mikir manuk Saben dina mikir manuk nengno wae wis rasa dadak tok pikir. Manuk kok tok pikir banget. ya nek ra ngoceh ya piye? Hah? Nek ra ngoceh Wis ra nggre iso antuk-antuk wis apik. ya gak aku nek ming mantuk tok. Nganggo gedhek barang ya. Mikir manuk podang Neno-neno. agawe gregeting ati Neno-neno. Nora mendo son pikatku lute benda. Ya. Mangga. Yen liwat. Esuk awan aku mesti liwat kono, maksudnya ngono. Iya coba. Cah cerdas ki sok minggo. Esok awan ning wis ora
lunas. Iya. Kok lunas? Ah wis ngaturke apa jeneng mau? Slendrang sutra kuning karo Nggih, jenengan tese utang. apa? Rokok. Iki gek menungso apa ya? Lah piye? Sinden kok njaluk rokok iki lho. Tatin ki nek ning omah ngerokok. Wah iya ta? Iya. Lintingan. Anggere muni wis nganggo sarung sak dodo kae. Terus jegang ning arep omah terus udut. Ngono. Wah jan ya syukur. Ya ora apa-apa kadang rokok iso dienggo beningke swara. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Iya sa. Ya, Ngaturke kijing miring. ya. Panunan saka kakeke Mas Wildan Satria Abimanyu sing disupitke. Ya. Coba kaya ngapa kok iso kenes ora? Nek kijing miring iki dituntut rada kemayu Ya. karo parikan-parikan. Ngono ya, Mak. Langsung wae, langsung dibukani saka bonang. Lumaro jijir. Kuwi geger sekutha. Kutane geger mergo kijinge miring. Iya. Ya mangga. Ayo Mas, Mas. Ayo Mas, Mas. Ayo Mas. Kijing miring. Miring ngeten. Engko lebutan ala Mas. Nggih. Ayo Mas. Apa? Mas, runake ta Mas? Ya ya. Kijing miring. Miring ulan apa sedane kelakon anyang solo taline ilang utus rabi setali dadi duduk sesulan payu rabi melu aku ala Mas. Nggih. Ayo Mas. Mas Siti miring to Mas. Ora tekan nek. Dina Selasa jumpa banyu. Nyokok rekoso dudute nunyu. Ala Mas. Apa to Mas? Aduh Mas. Lagi miring kok dudut. Ayo Mas. Kijing miring kalajeng ning isor watu. Nek ranjengke Mas ora metu. Aduh Mas. Wah, jan. Mas. Kijing miring kaya ngene kaya dadi seneng. Ayo Mas. Kijing. Santai wae empang nek ora penak Mas diganjel bantal aduh Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Kijing. Mana sahabat cacahe telu nek ra dimot Mas ora mlebu awan-awan semangat nongko angguren digoreng tapi kawan yo sinden Mas uripe mulya ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Kijing kata orang dhuwur diabang ngisor digenjot. Aku ngerti tembange kaya ngene iki moh aku sa. Komang apa to, Pak? Parikan iki mau piye mau? Lho pancen parikan kaya ngono modele. Lah iya kan ya ora apik to parikan kuwi. Kok rapi pripi? Kuwi mau parikanmu piye sing pertama mau? Iki ana semut cacahe telu. Nek ra dimut
ra iso mlebu. Kuwi apa kuwi? Ayo kuwi kaya ngono kok. Kuwi iki bak bolah. Benang kan lho. Heeh. Kae nek arep dilebokke ning dom. Dom kok dom. Ya jarum. Jarum. Kuwi kudu dimot sithik. Oh. Nek ra dimot angel mlebune. Kuwi Terus pikiranmu lho sing iki kudune iki sing asosiasine yang bagus. Ora meng aku tok, Kyai Semene iki pikirane ngono kuwi kok ya coba sing masih liyane mau ana sing dhuwur dimun ngisor digenjot mau apa mau. Oh, iki tekan kretek. Apa ya, Mam? Tekan kretek katoke mlorot dhuwur diambek ngisor digenjot. Nah, kuwi apa kuwi ayo? Kuwi numpak pit. Nah, Numpak pit piye? kan setange dimbak. Diembek iki dipegang. Heeh. Ngisore ya digenjot, nek ora digenjot ya ora mlaku. Ngopo ning nggon? Oh iya ya. Heeh mau numpak pit. Ngono. Si Rasa ruta. liyane mau. Kala jengking ning ngisor watu nek ra jengking ora mlebu. Ah kuwi. Nek ora jengking kok ora mlebu ki maksude piye? Kuwi wong tandur. Wong tandur kudu jengking ben mlebu. Mosok ya mlumah. Ya saya ora mlebu. Kudu jengking ben mlebune. Makasih. Endi keplai. Makasih. Ya, sampun, Pak. Ya, apik tenan iya. Ijing miring lagune jebul kaya ngono to, ming lagu dhuwur dimek ngisor digenjot kok gayange ra jamak. Heeh. Sesuk tak genjot. Lho, tegese sesuk tak ngepit ngono lho. Penabuh wis seneng ya. Ambune do apek-apek. Pilok barang, Mas. Ya. Pikurke Bung Karno Putra Fajar ya dunekke pamundutan iki. Ora kok piye-piye nanging eling-eling apa perjuangane beliau iki ya gedhe tenan kok. Ya. Iso sang proklamator. Ya, pancen ya bener, Mak. Monggo diaturake. Hah, iki sing bawa kudu Katno. Nek ora Katno wis ora dadi. Lamun macan ninggal gading. Waduh. Ayo wingi disuli gol ora dadi ana ning Blitar wingi. Iya. Ngono ya. Neng DPRD provinsi wingi. Nyeting aku Katno pripun, Pak? Kalau niku ternyata ketoke ming sak Katno niku ning tumrap warga laras gedhe gayane. Iya. Saiki mulai suarane atos lho, Nak. Iya. Mulai gleleng saiki. Ya wis ben lah apa-apa. Ya, mangga. Macan mati Suarane pancen arum. ninggal ulan yen to kaca ninggal Gading gading. ya macan mati ninggal ulang, gajah mati ninggal gading. Iya, menungso mati ninggal utang. Iya. Tan prabeda Tan prabeda jan matama jalma tama ninggal asma kondo dingklek amrit jagat rayana
Neng kene iki wingi gul kleru neng kene. Kateke gul. Risang proklamator aku engko bukane pindho ya nak ya nani nani pisan bae nak ya sing positif pisan apa pindho pisan sidane tetep pisan kowe aku ora kuat pindho aku ya ya ketan liyan Bung Karno nena bela bangsa tekeng pati sang penduda Pancasila dasar projo ya demung arep dhewe nggo panutan ya didelokke tabuhe ya